Awane awet pitiruno malaikat agar nyecak dene ra sida mergo lali jenane. Mau ngelokne adi rokokan karo situr. Saiki kowe malah ngelokne aku kirun gak nganggo cawet. Kaya kirun Awet. Awet. yasinan. Iso untuk berkat Dondi. Dik, tamu di kok Mbak Kirun ngomong. Wong viral kuwi gampang le. Sing angel kuwi wong sing awet. Lah, dadi yo awake dhewe iki dagelan sing awet. Iso menghibur wong. Contoh Kirun, umur wis tuwek, malaikat lali jimuk nyawane, awet. Pitiruno. Malaikat agar nyecak dene ra sida mergo lali jenane. Mau ngelokne adi rokokan karo situr. Saiki kowe malah ngelokne aku kirun gak nganggo cawet. Kaya kirun Awet. Awet. sapa? Tak duduk dingklek pisan tambahan pisan kok. Selang sing aku dagelan kirun mau celuk dagelan kampret yo main di. Loh, Paija malah jare Paija dagelan Kirun malah dagelan kirik ngawur Paija cangkeme rusak. Kirik-kirik cangkemmu itu wis tuwa, cangkemmu aja mbok karen kirik. Kuwi ora kirik, matane Kirun lo kirik matamu cangkemmu. Lah nek Kirun coba karen dagelan kirik cangkemmu iki meneh Adi. malah aku ki malah nek kiriki seneng. Lah kowe kuwi adi karo Paijah kono nang Hongkong, nang Cina. TKW kok kene iki kur ngopeni kirik tok 7 kuwi gajine larang. Kowe kuwi karo kirik larang kirik Hongkong, kirik Hongkong itu kowe raimu. Kowe iki didasarke ning arep pasar kowe ora nek wong dilat. Asu ora doyan karo kowe. Larang kirike. Aku tau remuk cara lakon iki aku sing remuk iki aku. Rokokan dodomu ora sesek to aku takok. Apa? Dodomu ora sesek aku takok rokokan mbek Neng ngelokne neh. Jinom sing sopan to matamu ra picek piye? Duh. Rasopan iki, rasopan. Wong tuwa mbok picek-picekno matamu sing sopan lama lama. Dirungono sing matamu ra picek. Duh. Ya Allah. Epekno suwe tak suwe mprote ronda pisan yo kok. Dodomu ra sesek, aku takok guyang ngucu ora di dosa iki. Dibaleni neh matamu. Omongan kok karo wong tuwa kok. Kuping nek ketindihan bombe sak yo ngene iki. Omong apa neh kowe? Emping ki yo mlinjo emping gobes piye? Kowe iki tau mangan emping mlinjo apa ora? Cangkemmu ketuwara nek lambe desa we. Emping ki mlinjo emping kok gobes. Angel. Iki mau pecah HP-ku. Ora, kowe medun apa tak duno? Medun apa? Wis beduk. Apa? Wis beduk. Kene iki jam 1 kok sok. Nyapa? Pokoke nara sing pokoke wong 5.000 wong orang wae mawar siji-siji kabeh. Tak, aku medun nyapa? Guyang-guyu tok. Ora karepmu. Aku tuh sehat tok. Aku Beh. Ono Mr. Black, Beh. Aku tuwek Ono Mr. Black. sehat. Sing arepe loro sapa? Iki ono Mr. Black. Aku todon. Mosok kowe hernia. Wong 5.000 nek aku wani aku todon. Mosok kowe wis kena hernia. Asu. Aku kumpul Kirun so stroke aku sumpah setan. Kowe di
Kok kowe iso kumpul kira di sesasi. Pokoke kowe lali mbokmu pakmu ngalor ngidul guyu-guyu tok tenan. Ora cocok. Matane ora cangkem ora cocot-cocotmu kuwi. Kok iso muni karo wong tuwek kok ora cocotmu dhewe kuwi. Teh sopan suasu Mas, wong tuwa mbok cocot-cocot ora tuh. Lah iki ngomong bener sing salah iku cangkeme kono kok. Lho, Sing salah cang sapa sing salah? bojone Pak Ija kae lho, kok iso-isone. Nyapa bojomu lah apa nyapa bojoku tekan matamu iki. Aja sekali Adile anakku lanang aja putus asa nyapa kowe tek pamit pecah aja ya le. Pak Ija. Alah tak medun, tak umpur kena hernia tak medun. Umpur kena Kula hernia. pamit pecah aja ya le aja. Iki pol beken sik gongku. Enggak. Wong iki njaluk madu yo dipolbek gua, ora sah dipolbek. Lah mung ora gemoro kok. Sapa? Adi ra gemoro kok. Ya moro aku ya ngalih to. Emang gua Nyapa? Lah Lah wong tuwa didolen mau nama mumpet piye to ora sopan. ya ben kok canom ra nggawa apa-apa kok. Oh yo lali. Kowe nyengi to diasu kowe kira nyengi to dhewe. Iki mbok dincali-cali paus popo kirun. Percelene nggonmu nggawa uyah. Iya wong tok. Ya percelene nggonmu nggawa uyah pirang karung. Awakmu nang nggonku aku mau gawane brambang, mau gawane apa. Lah pantes iki piye kok? Bolak-balik kok. Sing penting iki wong silaturahmi. Nek pethuk tak rokok sak lere ora. Ya wis medun kesel aku. Congorku wis semeng. Yang berobat nek tudun. Medun. Tudan.